Wedok, Mbak. Takoni sik paring asma sinten? Mangkane malah aku merangsang. Ora coba kari curang. Asma sinten, Mbak? Kumala Retna. Saking pundi? Bapake melu sapa? Bapake nderek sinten? Wis suwe. Mau Panjenengan catet sedaya niku lho. Busak. ya. Nanti nang selesai. Wis naik panyaran dinten. Putrane Niki tanah dene namine niki klewer wau. Kumala Retna. Putrane saking Tuban. Lho. Bojonegoro. Bojo. Banterem lah bapem. Bojonegoro. Putranipun Kanjeng Rama Purba Pabaningrat. Wis barang wis. Tanda tangan. Tanda tangan, Beng. 750 yo.